Bumi gunjang kanjing langit kelap-kelap katon lurikin sanging sang mawar sandring Sirna Margalayu sang Yapara raksasa sampun sami pejah bangi rebahaning lemah blasah pateng baling kerah kasulayah kaya glagah kapidaking gajah sak pejahe ngrata denawa katingal Raden Gunawan Kudu bisa ingkang merpegi dhateng Raden Lesmana nuwun amit pasang Kalimantabi sinabeta nyelodoni kalepata ing Tulasari. Duh Raden, kula ingkang merpeki dhateng andika Raden. Yai Gunawan Kudu Wibisana winantu Raharja. Kawula nuwun inggih dhateng kapundi paring prambagenipun Raden. Paran wigatine Yai Gunawan marpeki marang pun Kakang. Kawula nuwun inggih Raden. Nakala semanten kula mireng pawartos bilih saking Alengka sampun ngedali Senopati ingkang pinangka Senopati Atmajendra ing Alengka nenggih Pontri Sirah Trikaya Trimurdra Tinetra datang kantun Dewantaka Narantaka ananging bingah maneh kula dene Dewantaka Narantaka sampun dumugi pejah namung kantun Trikaya, Trisirah, Trimurda, Trinetra ingkang maksih magut wonten palagan. Duh Raden, mboten ateges kula menika badhe ngilani dhateng kapranyaran Paduka Raden, ananging mugi kawuningan bilih Atmajendra ing Alengka kala wau sami gadah katiasan piyambak-piyambak. Ingkang menika menawi badhe hanyirnaken kanthi wawaran kewala kula kinten badhe kedangun pejaing Atmajendra ing Alengka. Nyata laruta saking Gudha sang guru kula ya mutusa sang Sri yen pancen mengkono Yayi pun Kakang amung handut sakarsaning siadi kang ngerti marang wewadining Atmajendra ing Alengka. Nun inggih. Slawi Kakang Mas tumuli kula dherekaken samungantos mindha damel anggen Paduka badhe anjirnaken dhateng Atmaja ing Alengka kala wau. Mongko kang dening kumuh salamin mungawas eling lukitane ngalam katutyaning sumati miring sang saya yaiku pangrepaning urip Latala
Ora pangling kang magut ana ing palagan iki kadanganom saka Sri Rama. Kowe Lesmana Widagda. Iya dasar mengkono. Kowe sapa? Hatma Jendra ing Alengka. Raden Trikaya aku. Raden Trikaya dasar kapura nyata. Ayo, Kakang muka nyembah delamaanku. Tak kisasi janggani. Ora susah ngilani dodo ngepel mustakaning Koko Prabu. Ayo nono Lesmana Widagda. Dadi sekarang jinggol karing atiku. Ndak ladeni sak gendhingmu Raden Trikaya. Kados pundi Kakang Mas? Sekawit aku ora bakal kalah tanding kelawan Raden Trikaya. Ananging bareng dheweke nuntak ngetokake kuwaya sajak mawa wisa. Tumempuh ana ndadaku kaya didesi banyu wisa. Oh, lan nggih. Lah nggih, wonten mriku menika kapringweranipun utawi kadigdayanipun Trikaya. Menawi sampun mutahaken kuwayanipun ing mriku lajeng saged benter mawa wisa. Prayogane kepriye? Sampun ngantos samanjang wekdal Kakang Mas. Mugi kepareng nglepasaken pusaka. Kadhawana leres dhateng padharanipun Raden Trikaya kersanipun enggal pegat. Saha dumugi pejah. Iya bakal ndak tindakake kang dadi pamrayogamu Yai.
Waduh, Kakang Trikaya ora nyono kuwi temeka pati, Kakang. Padaramu pisah saka landhep gegamaning mungsuh. Kakang entenono ana ing sela penangkep. Aku bakal goleki bela kuwi. Ora delok semono iki Trimurda Hayanono. Ingkang magut menika sinten? Sumbari jeneng Raden Trimurda. Elok ing kahanan tak pateni mati nanging bisa urip maneh. Malah ana kaelokan dheweke Triwikrama tetela banjur tuwuh janggane metu telu. Weh, wadal. Menawi sampun Triwikrama jangga medal 3 mekaten. Sampun ngantos dipun pejahi. Nanging kepareng nglopasi pusaka rangkep 3. Kahanerna dhateng jangganing Trimurda. Iya, tak tindakake. Adikku, janggamu katelune pisan ratas saka jemparing Lesmana. Lesmana, atas ora trima patine adikku. Iki Trinetra Hayanono. Sinten Kakang Mas? Sumbari jeneng Raden Trinetra. Weh, langgih. Ingkang ngedalaken pengabaran Hakni. Iya pancen mengkono. Kepareng mawas Kakang Mas. Ing palarapan tuwuh wonten latu menika mijil saking netra ingkang angka 3. Netrane 3. Nuwun inggih. Menawi Kakang Mas saged nglepasi pusaka, ngener netra ingkang wonten pelarapan ing mriku mergining pejahipun Trinetra. Ndak tindakake Yayi.
Adikku kowe sida ndhisipun Kakang Yayi Trinitra. Lesmana iki Trisirah ayo ngono. Bubar mawat kaya tambak marang Katrajang banjir bandang barisaning wanara. Katrajang dening kridhaning Raden Trisirah. Samya mblasah kaya babatan pacing kathah pecah ingkang ana ora nanggono. Mulat Raden Lesmana giya nyelaki dhateng Raden Gunawan. Yai Gunawan, nuwun kula Kakang Mas. Bareng iki Trisirah kang magut ing palagan akeh bebanten kang gugur ana ing rananggono. Wanara padha mblasah wit saka kridhaning Trisirah. Duh Kakang Mas, anggen paduka badhe nyengkakaken pejahipun Trisirah. Mugi kados seduk nalika paduka. Mejahi dhateng pun Trimurda nglepasaken senjata 3. Kanrena dhateng jangganipun menawi sampun pegat mestaka kaliyan jangga tiganipun pisan ing mriku merginipun pejahipun Trisirah bakal tak tindakake ya. Adikku kadangipun Kakang. Banget nggon mlabuh marang Dewaji. Kadangku padha prateng lalis gugur ana madyaning palagan saka kridhaning Lesmana Widagda. Nanging aku ora pangling. Tumintaing Lesmana sabaden bani dening Paman Gunawan. Waduh. Paman Gunawan banget nggonmu mentala kelawan keponakanmu dhewe. Lamun aku magut nyang palagan mongko aku durung nyuwun pangestu Kangjeng Rama kaya ora bakal antuk gawe. Patining adiku kabeh bakal tak aturake Kangjeng Rama. Entenono piwales sing ngalengkuh parang. Kakang Mas Lesmana. Yai Gunawan napa? Katingalipun Indrajit mintar saking palagan. Ngunjuk dhumateng Kakang Prabu Dasamuka. Aku ora bakal ngirim tak enteni tekaning Prabu Dasamuka. Kula kinten Koko Prabu dereng magut ing palagan hawit tasih wonten Senopati Negari Ngengka. Mestenipun menika mangke saya dangu. Saya warat sesanggenipun Kakang Mas. Ya mula dawuh nulawan para prajurit Yai aja nganti ninggal marang kaprayitnan dinteni sak tekaning parang kodhi.
Bumi gonjang ganjing langit kelap-kelap katon Cintang sang malah kandung Batik Uraja Dewaku Mas kumala wintenku ya bandaku ya donyaku ya amalku dhewe Cit kula nuwun wonten pangandika ingkang dawuh Kanjeng Rama wis bali kowe inggih kula sampun ngabiyantara ngrasa paduka diweji piye pawartane aldi-aldimu ngene makut nyang palagan apa ana guyuning ruang tangi sing mungsuh Jit nuwun paring kula nunjuk atur sedaya lepat nyuwun pangapunten ya gedhe pangapuraku nalika semanten kula sampun ngawat-awati lampahipun kadang kula Yayi Trisirah Trikaya Trimurda Trinetra Narantaka Dewantaka maju wonten madyaning palagan namung kauningano kadang kula Yayi Dewantaka Narantaka sampun pecah saking krijaning kethek ingkang nami Jayawanila kaliyan Punanggoda wondene adhi kula ketemben kewala sampun dumugi seda Rama adhi kula Trisirah Trikaya Trinetra Trimurda pecah dening tanganing Lesmana Widagda ingkang dipun bani Paman Gunawan iblis lanang jagat Dewa Bathara Jit kepiye saya nipes Senopati Ngalengka Jit ora nyala-nyalaku padha gugur madyaning palagan belani marang wong tuane Jit kepiye mongko kuwi bocah pengan kabeh kok nganti bisa mati bicarane piye tutu karepe dhewe kepiye lakone ngene iki Jit nyadong duka ingkang kathah Kanjeng Rama dudu karepe dhewe saya peteng jagatku Jit sapa sing tak arep-arep kudu aku kang mati yang palagan aduh Kanjeng Rama menawi paduka ingkang badhe nyalirani lajeng sinten ingkang badhe ngayomi para wadyanegari Ngalengka aduh Jit ora nyolo anak-anakku sing tak gadang-gadang jebul wis mati ndisi bapakne Jit pancen kecut pancen iblis menungso ora tata pamanamu Gunawan mung tansah ngupaya marang wewadining negara Ngalengka upamane ora ana Gunawan pangarasaku anakku bakal menang ngadimu bakal ungguling jurit ning bareng ana si keparat iblis lanet si Gunawan anakku padha gugur ana madyaning palagan inggih Kanjeng kula mulakar mekaten kula gadah patembaya menawi dereng saged maca utawa mangganipun Paman Gunawan dereng lega manah kula anakku lanang tenan tugelen gulune tak golek keset ndase Pamanmu Gunawan kawula nono ninggi iki aku gak bakal lagot yang palagan sinuwun bulon tanyo sampun paduka ingkang magut wonten palagan sinuwun paduka pinangka dados adeg-adeg ing atasipun dereng sedaya rampal pangipun dereng sedaya gogrok oranipun kok uwit badhe magut wonten ing rananggana ing ngantos paduka menika mangke ngrumiyini sae basa laing para wadya ingkang dados pengayomanipun sinuwun lah banjur sapa sing dijagakake sapa sing mati yang palagan kula kengetan paduka kagungan kadanganem Gusti kula ing panglebur gongso Raden Kumbakarna piye Gusti kula ing panglebur gongso Raden Kumbakarna kowe aja ngrempuk sing jenenge Kumbakarna
Aku nyawang rumangsa. Sepet aku nyawang rumangsa ora seneng karo Kumbakarna. Dheweke babar pisan tanpa mikir negarane. Babar pisan tanpa welas karo kakangne. Ing ngatasé negara arep bedah. Ewatine sing ndekok ana ing Kumbakarna. Inggih, namung menawi Gusti kula Raden Kumbakarna pirsa ngalengka menika badhe cinengker mengsah kula kinten boten lila. Mila kula marayogekaken dosinuwun. Kapareng paduka utusan dhateng sinten ingkang kapitados sowan dhateng panglebur Kongso. Menapa jumujuk dhateng ing Gunung Kumbakarna mungu dhateng sarinipun ingkang rayi. Upamane tangi apa kira-kira gelem dadi senopati? Inggih sedaya kala wonten pangendika paduka piyambak menawi paduka saged ngarih-arih keng rayi. Kula kinten ing rayi badhe sakah magut wonten ing palagan. Jet! Nuwun wonten dawuh. Dina iki aja ditengani aku mangkat menyang Gunung Kumbakarna. Gugian pamanamu Kumbakarna lan aturna lamun to ing wektu iki ngalengka bakal tinukup dening mungsuh. Kawula nuwun niki mboten langkung selaken dawuh. Kowe ora kena bali yen ora ngirit marang pamanamu si Kumbakarna. Yen nganti kowe bali ora entuk gawe balimu tak cepaki wit gurdha komplit sak jadung gantung dasmu. Nuwun pareng kula nyuwun pamit Kanjeng Rama. Nyatalangening kalang yuwana glara panda muncar. Tinon lireka konang surem sorote tanpa padang. Kasor lan pajaring purnameng gegono. Nalika samono sampun bidhal Raden Megananda kautus ingkang rama sowan dhumateng ing Gunung Kumbakarna kinen hamungu dhumateng ingkang paman kang nembe Indra wonten ing Gunung Kumbakarna. Wirandungan lampahing Sang Megananda prasasat kaya teksa kedene tak petite. Tan kandel wonten marga kang cinipta muhung Enggala Prapti wonten madyaning Gunung Kumbakarna. Sinegek kang lumawat nang kang kinucap. Ing mangke datan kaya ingkang sumendhe wonten ing lenggahing Gunung Kumbakarna. Injil babah ndepani lemah. Raden Kumbakarna ingkang nembe sari tinengga lawan ingkang garwa. Kusumaning ayu Dewi Kiswani. Nadya sipati ngreksaya nanging ketingal mancorong tejaning sang katong.
gunung Goh Karno arane. Areng-arenging gunung katingal miring winaraden winangun talundhagan tinanduran parigogolan Palawija. Wijang kang marga-marga manghayat minggah lengkahe Ngaldaka. Enggo-enggoan pinagar sela seta selani sinasa pasir jenar cinampur pada selinebur. Ing saben tebing linengga gupala mawarna-warna ana reca ingkang saking sila kaukir pinindha dewa nitih Garuda. Ana maneh sila Kresna tinatah kaesta Dwirada Meta. Sawane ana reca tembaga ingkang kapetha kenya kang kawelasarsa. Kaya-kaya ngentosi memanik ing nala satriya muda kusumaning bangsa kang lagi labuh nagara. Turut tepining marga ninengga ing turi kang urut runtut kang sarwa patut. Saha kanan kiringing marga ingkang katingal mung gemelaring pesabinan tuwin pategalan. Nadyan namung parigaga nanging yekti jateng semaken. Parijata sukonan didudha ngasak lan randha menter nedeng tumungkul handungkap ing mangsa panen. Katingal kuning gumrining kadya kencana sinangling. Katempuh ing Bayu lembak panyayah ombak ing Jalanidi. Sinela-sela swarane ngamongke semua kang samya mbeta goprak pinangka getak nggusah peksi. Swarane panyayah swaraning gamelan jetlok kedopyok suprak-piyak kang tanpa gending. Amimbuhi marang sengseming swasana. Datan kantun Palawija gelaring pategalan tanon ingkang kuciwa katon jagung puhung ledung-ledung. Kacang ijo royo-royo lombok tirang robyong-robyong uwi gembili sak kendi-kendi. Garut kang tanpa larut suwek gumerjek samya ngadeg. Nalika samono sapa ta ingkang nembe sari wontening lengkaing gunung Goh Karno lah menika ta warnane. Panenggake ngalengka satriya panglebur gongso kekasih Raden Kumbakarna. Awujud raksasa sak Prabata siwi gedhene. Candraning Sang Kumbakarna. Netra kaya srengenge kembar grana kaya cantiking bahita tutuk mengoko lawanging guwa. Jata mingis kaya pedhang linigan waja lir pendyah parang curi. Ngudarik mo gimbal dene dalado tumumpang gigir nglawar tekan wadidang. Ulune ngasta Cinandra kaya taru kang tuwuh ana ing Prabata katingal diwut-diwut. Yen segu kaya gluduk, yen petak kaya gelap ngampar. Parandene wis sawetawis nggenya Sang Kumbakarna. Anggenya Nindra dering ketingawungu. Setya bektining garwa Dewi Keswaning tansah ngadhep ngersanipun ingkang Ngaraka. Ciptaning galih arsa tinengga sakwungunipun ingkang Ngaraka. Sawetawis lenggahing Sang Dyahayu katungka sawaneng Raden Megananda dumurajak tanpa laraban.
Siang pantara ratri hamung cipta pukulun Tanah liwan kaeksi mila katur kang cun domane prasasat rageng ulun kang sumambah mung dwing padanto Prabu menyang kagungan singsem sasat sampun prapti katones topukulun lat tenara pati Rama dewaning sun ing anakku nggih anakku wong asigit anakku bocah gagah kulup Indrajit padha winantu karaharjan sowanmu ana ing Gunung Goh Karna kene ya nggih kawula nuwun inggih bibi dhateng kapundi paring perbagi paduka bibi Keswani wangsul kula ngaturaken pangabekti mugi kunjuk wonten ing sahandaping pepodo bibi. Iya nggih Indrajit wis tak tampa banget panarimanipun bibi sira ngaturake pangabekti. Pangestuku tampanana ya nggih. Kawula nuwun inggih. Dhateng kadahat katedha kalingga murda sih panakraminipun pangestu paduka bibi ingkang kula tampi mugi dadosa jimat paripe katon sira semengko pengawak Bajrangga ndira marak mring ngarsanipun bibi kula
Apa pancen sira iku ya mung langke? Apa pancen kautus marang Kang Rama nggir Megananda? Kawula nekna nuringi. Paring kula munjuk atur bibi. Sawanipun ingkang putra pun Megananda. Kajawi kula sampun dangu mboten mertuwi dhumateng paduka bibis mawana paman. Ingkang wigatos kula terang kautus kaliyan Kangjeng Rama nun inggih kadhawan mungu paman Kumbakarna ingkang nembe sari. Apa sababe dene Kang Rama dawuh amungu marang Kang paman ya nggih? Ngaturi punika bibi. Derenging manah Narendra Pancawati Prabu Rama ingkang badhe ngudi wangsulipun Rekyan Sinta hanyaringi dhateng cukenging penggalih Kangjeng Rama ingkang boten nglilakaken Rekyan Sinta badhe kaboyong wangsul kaliyan Prabu Rama temaham babar pasulayan tumandang tandingipun wadya saking Alengka kaliyan wadya Pragosa balanipun Prabu Rama. Duh bibi sampun kathah bebanten ingkang gugur wonten ing palagan. Ing antawisipun Kangjeng Eyang Patih Prasta bibi Sarpa Kenaka. Bupati wolu ing negari Ngalengka ugi sampun kapagut ing pupuh. Malah bibi nembe kemawon kadang kula Trisirah, Trikaya, Trimurda, Trinetra. Yayi Narantaka, Dewantaka ugi sampun gugur wonten wadyaning palagan awit saking kridaning kadang nata ing Pancawati inggih menika pun Lesmana Widagda. Bibi sampun kathah bebanten ingkang sampun sirna wonten wadyaning palagan. Miyat langening kalang iwana gelar pandang muncar. Dinon lerek kakonang surem sorotetan padang kasorlan pacaring Anakku nggih, anakku Megananda. Nadyan pun bibi ora nyipati nanging aku melu nelongso jroning batinku. Ora nyono wis akeh pangorbanan kang gugur ana madyaning ranang ngono. Kabeh dadi bebanten awit saka lekase Kang Rama ingkang anyukengi marang kang dudu duweke. Upamane Kang Rama iku kepareng ngendhakake apa kang dadi karsani. Kaya-kaya ora bakal nuwuhake bebanten ana madyaning palagan Megananda. Ora nyono menawa paman Prasta wis prapteng lalis lan sinusul. Adi-adi muga wis kapagut ing pupuh. Megananda, Megananda mara enggal matur marang Kang Rama. Aja nganti diterusake anggone darbi sedya anggarwa marang Rekyan Sinta. Nyata gawat lelakon iki ya nggih. Bibi menika kenging kula ibarataken sekul sampun dados jenang. Wasan munjur inggih tetep badhe ajur. Babar pisan majeng nadyan tatu. Karana menika mboten lajeng petangan perkawis wanita malih. Petanganipun namung perkawis kautamen. Menawi ngantos Kangjeng Rama munggul semanten, mendah esming kathah dhumateng negari Ngalengka. Saged nggelar mboten saged nggulung.
Iya nadyan sing kepiye wong nyatane wis akeh bebanten kang ana palagan. Namung kula pitados bibi. Menawi pepunden kula paman Kumbakarna sampun kepareng magut ing palagan, kula kinten boten badhe dangu. Wadya Pancawati saaratunipun badhe sirna saking astanipun paman Kumbakarna. Anakku nggih, anakku kowe aja ngogreh-ogreh karo Kang Paman yo nggih. Kang Paman pinadyanto pasuryan raksasa parandene ora remen manyang peperangan. Adat kang wis Kang Paman namung tansah nengenake marang jiwaning kabrahmanan. Ora jeneng mokal menawa Kang Paman ora remen marang pecahing dada wutaing ludira ya nggih. Nanging napa paman boten welas dumateng kerisakaning negari Ngalengka monggo menika wutahrahipun Kangjeng Paman. Ingkang menika bibi kula ajrih nuhuni dawuhipun Kangjeng Rama badhe kados pundi tetep paman Kumbakarna badhe kula wungu. Iya to nggih aku ya ngrumangsani menawa aku iki ana sahandhap pengayomaning Nalendra ing Ngalengka. Monggo iki kang dawuh Ratu Gustimu ya Ratu Gustiku. Mangsa Buduwa Indrajit nanging aja nganti gawe pingeting penggalih Kang Paman kang bisa ngarah prana ya nggih. Inggih. Badhe kula budidaya supados saged wungu Kangjeng Paman Kumbakarna. Sigara kang bala tumingal acampo samya ngatali ong lera tatit wilating kanda sang wangkung manguncang niti benjang sangat cimicil ladinya ngetali wuwus Paman kula ingkang sowan paman. Kula putra Paduka Megananda ingkang marak pun ngersanipun paman. Mundi dawuhipun Kangjeng Rama paman katuran wungu anggenipun Nendra. Suwawi paman tumuli kula dherekaken rawuh dumateng ing negari Ngalengka kepareng welas dumateng karisakaning negari Ngalengka paman. Paman Kumbakarna kula aturi wungu paman. Waduh. Ing atase nganti kasar nggonku mung wadene paman ora kersa wungu. Apa ndadaku meros keringet ngetokke kekuatan. Yen pancen digawe alus ora kepareng wungu, kelakon ndak urut peksa nggonku munguh marang paman. Amit-amit paman.
langan ing kalanyuan aklara pandamu cara ong pinoner kakunang surem sorote tanpa dang kasoran pacaring purnameng kono sida meleset nggonku ngontho. Wis tak angen-angen nggonku mungu paman parandene malah sida ora dadi. Rol pun nang riwis sak jagung metu saka sela-selaning wulewa dene paman ora kersa wungu. Iki tak gawe wekasan. Candhake gada pupuh nggodoh ora tangi kebangetan oleh turu. Latri wungu paman. Hei. Anakku nggih. Anakku niku nondo. Ing atase kowe mungu keng paman kok nganggo karosan kaya mengkono to Indrajit. Ndekno semene nggonmu mula sara marang keng paman ya nggih. Aduh bibi nyuwun pangapunten, kepeksa kula tindakaken krana paman puguh mboten kersa wungu. Ing atasipun kula pupuh nggodhoke weloyi, mingket kemawon mboten. Malah ngorok sesenggoran kados mekaten. Meka nanda kula wonten dawuh. Saktemene gampang ngarep mungu marang keng paman. Piye kados pundi? Gandeng paduka menika garwa ngertos dhateng selaganipun paman Kumbakarna. Ingkang paman iku lamun to lagi sari winungu kanthi ngruda peksa ora bakal wungu nanging gampang ya nggih. Mara enggal bubuten wulune puhun ingkang tuwuh ana ing jempol. Yekti ing kono bakal wungu. Wulu puhung. Puhun nggih. Wulu puhun. Iya. Ingkang wonten jempol kanan menapa kiring? Kanan kiring padha wae nanging sing ati-ati ya nggih. Amarga wong kang tangi kuwi yen ngeget adate sok kaya durung genep panca indriyani. Kawula non para ngati-ati ya nggih mega nanda. Kawula non nyuwun pangestu Ibu. Bumi gonjang kanjing langit. Kakon lirik sang maweh gandrung. Nyembah padha kaping sepisan sang Megananda sigoreng mangke punang asta angawe. Kumlawe demawah ana ing jempoling sang Kumbakarna. Pinuput punang wulu puhun. Kadgata sang Kumbakarna gregah.
Sinugah wantan ngamuk punggung mula sara marang kang nembe mungu. Tapler kinetap sosoban mawi ngowengis kumedhut patone ngatine trondek ngondarang Dudu karepe dhewe sapa kendhak sikara karo aku Angganggu gawe nggon Kunendra ora mati arep meguru pasangmu. Aduh mati aku Bibi menika kados pundi Bibi? Kula dipun kakai gigir kula mencaket ebah Bibi. Kakang Mas kepareng wenget Kakang Mas nanging ngantos kalajengaken anggen paduka mula sora paduka badhe kecalan piyambak. Keswani iki sapa? Mugi keparenga Mas paosaken menika Kang putra pulunan pun Indrajit Kakang Mas. Anakku nggih anakku Megananda sepira lebuti keng paman aku mundhut pangapura ya nggih kula nuwun inggih paman boten dados menapa namung kula sampun kelajeng sakit paman Keswani golek obobok kanggo nambani laranipun naamu Inggih sampun cekap mekaten kemawon paman. Sing gugah aku mau kowe nggih. Kawula nuwun inggih nyuwun pangapunten paripaksa kula tindakaken. Karana derenging manah kula ingkang dipun utus Kanjeng Rama. Kowe kok ngerti wadiku mesti sing ngandhani Keswani. Nyuwun pangapunten Kakang Mas paripaksa kula paring dawuh dhateng anak kula Indrajit. Karana piyambakipun kogel ing manah labet mboten saged mungu paduka Kakang Mas. Ana apa Megananda? Darang-darang kowe semusul keng paman. Nggugah anggon Kunendra kulup. Inggih keparenga matur ngersanipun paman. Sawanipun ingkang putra ngaturi menika kunjuk paduka paman bilih mangke peperangan ing antawisipun Pancawati kaliyan Ngalengka sampun dados sida kelakon peperangan kawula nuwun inggih namung kauningan paman sampun kathah bebanten saking Ngalengka antawisipun Bibi Sarpa Kenaka ugi sampun gugur. Lho. Adikku Sarpa Kenaka gugur. Kawula nuwun inggih. Mboten namung menika kemawon. Bupati 8 ingkang dados lelengening negari inggih sampun dumugi pejah. Sinusul paman menika Eyang Prasta ugi sampun dumugi ning seda malah ingkang wekasan. Kadang kula yayi Trisirah Trinetra Trikaya Trimurda Dewantaka Narantaka ugi sampun gugur wonten madyaning palagan menika dereng yaksa ingkang alit-alit meh langkung saking sepalih
Pejaing para wadya saking negari Ngalengka awit saking kridaning Prabu Rama sak wadya balanipun. Megananda. Kaya mengkono kuwi undu-unduwaning Kakang Dasamuka. Wong tuamu kang demen ngelar marang kamurkan, lali Purwadaksina sing seneng mung wong siji sing dadi korban wong sak negara. Upamane biyen-biyen wong tuamu mituhu kang dadi aturku ora bakal ana lakon banjir ludira sarah kuwanda. Oh, Megananda. Watake wong tuamu kang puguh kaya tugu waja ora kena dielokake. Tundhane hambabar kerusaning praja Ngalengka. Ya mung kowe ngger Megananda, kowe tak gudang-gudang. Kegudangane kang paman marang sira kang dadi satriyaning praja. Sira tansah netepana marang darmaning satriya. Yaiku tansah rumeksa karaharjaning bumi kalahiranmu. Kanthi ngetok marang kekuwatan wingkang ana nganti titik ludira kang wekasan. Lan tansah ngayomana para pandhita wiku resi kang padha lah pudya brata wonten saranane hoyong aja nganti salah gawe marang kamardikaning bebrayan kang padha manembah marang Gusti kang metu marang marganing agama kang rinasuk dewi-dewi. Lan maneh ngger kudu tansah rineksa wutuh lan ora kuning kang padha manembah marang Gusti. Lan kowe tak kegudang singkirna saka sajroning praja manungsa ingkang hambung demen ngedukumba marang sesamaning bebrayan ingkang padha manembah marang Gusti inggih Megananda. Awit ya mung wong kang kaya mengkono iku mau mujudake manungsa kang tanpa duwe rasa tresna ing bangsa welas asih ing kawula dasih. Ing mangka ngger luhuring bebudening manungsa iku menawa bisa nuwuhake rasa kamanunggalaning bebrayan ingkang kababari yen ana ribet ingkang sumandang marang liyan mongko sira nyumurupi tumuli melu cawe-cawe kang tundhone bisa ngenthengake marang penandhanging liyan kang ketaman ribet kasebut. Jroning kowe nindakake pakaryan dianggep kaya kowe dhewe ingkang ketaman ribet. Lan kautamaning tindak jejering satriya iku kulub menawa tansah setya tuhu ing janji kang ateges tumemen lair kelawan batine nggone anggur ngepi janji kang kababari netepana tembung kang wis kewedhar aja nganti sira nglincati marang ubayamu. Ya mung kowe kang tak wawas bisa nampa kang dadi pengendikaku ngger Megananda ing pengajap. Aja nganti kirut marang ombak ing angkara ingkang kababar saka wong tuamu. Kawula nuwun kaluhuran dawuhipun Kangjeng Paman. Banjur apa wigatine kowe teka kene Megananda? Mawantu-wantu dawuhipun Kangjeng Rama. Mila ngantos kula wani nguwungu paduka paman keparingipun Kangjeng Rama. Paduka katuran rawuh dhumateng negari Ngalengka. Aku kadawan suwan menyang Ngalengka. Kawula noknon. Wigatine apa? Kula piyambak boten mangertos paman. Mengko aku gek dijontrot wong tuamu kon manggalani dadi senopati. Mongko aku wis patembaya. Yen selawase Kakang Dasamuka ijik ngelar kamurkan, aku ora sudi kumpul karo Kakang Dasamuka. Katinimbang aku kelepetan tirta kang luwih letuh, luwung aku ora melu karo Kakang Dasamuka. Nganti tari wangi turu, tetaunan nggonku Nendrawedene. Urung luntur sing dadi atiku, aku moh ngumpuli pakarti candala kaya sing ditindakake wong tuamu. Inggih, kula inggih nekseni dawuhipun Kangjeng Paman.
Namung menapa wigatosipun Kanjeng Rama miji paduka paman babar pisan kula boten mangertos. Menawi ngantos paduka boten kepareng kula dherekaken tedhak dhateng negari Ngalengka. Menapa paduka paman boten welas kaliyan kula awit kula sampun dipun ngendikani. Megananda kowe bali ora nderekake pamanamu. Wis tak cawisi wit gurda komplit sak dadunge nggo gantung sirahmu. Menika dawuhipun Kanjeng Rama ingkang wekasan. Yaksa krura kagiri-giri geng nyolir prabata. Abang kawalagar manguwuh mungsuh minta lawan. Latala. Semono pangancaming wong tuamu marang kowe ngiring ngatasi kowe anake dhewe. Wis cetha lamun ta wong tuamu tanpa ndirasa tresna karo putrane. Iya. Welas marang kowe ngerket pang tresnaku marang Megananda tak turuti po kang dadi penjaluke wong tuamu. Keswani kula wonten timbalan ingkang adhawuh. Dene kagem njaluk pamit arep meka menyang negara Ngalengka. Nuhun apa kang dadi timbalan ing Kakang Prabu Dasamuka yen aku ora mangkat mesakake punakamu Indrajit. Kula nuwun inggih mboten langkung namung ngandherekaken raharja. Ya mung piwelingku marang kowe Keswani. Kang pinter nggonmu momong anakmu kang isih timur. Yaiku si Kumba lan Aswani Kumba jroning aku lunga aja nganti metu saka jroning kasatriyan panglebur gongso. Karepen dilokake adoh pesabane pitik nanging waton tentrem uriping anakmu sekarone. Kawula nuwun inggih mboten langkung dhateng sendika ngestokaken dawuh. Ayo nggen Megananda ingkang budal. Bibi kula nyuwun pangestu. Iya nggih, ora liwat mangsa bodho aku titip kanyiwanane Kang Paman ya nggih. Mangun kong kanduan rim